Sanjung ana warung kopi ngobrol tanpa guna ora mikir sesuk ora blonjo senajan kopi sak cingkir nanging bisa gawe padange pikir yen ora ngombe sak sore watone Glotari pijae kang misuwur rasa enak lan gemak ayo padha ngunjuk kopi jahe yen nutur wetrane ora kaya yen nutur atresnane tekane atine kaya mangsa sire dhewe ora jumpa karo biyene rino wengi among tansah medhoi yen kapethuk tembunge arep dadi ya duwene so